Nggih, atas nama Bapak Cahyo Kuntadi Jaten Karanganyar. Tampanen lek kowe tegel ayo. Wajib nampa. Tegel kowe, tegel. Tegel nampa kowe. Nyoh, tampanen ra apa-apa. Anakmu kon rene, anake putrane endi sing disunati? Manuke cek lara. Manuke cek. Ora apa-apa, lara pisan karep enake selawase winggo, ayo. Ngene nuwun sewu. Ketoke Mbak Yu iki ya anu iki apa jenenge? Rada iri iki Mbak Yu iki. Mbak Yu, panjenenganku nek pengen kaya dik niken, gitu. Engko Pak, carane penak, budi sik ning kono kok. Nggih. Lha nggih, karek nuthuk budi ki lho. Nyuwun sewu. Nyami to. Nyuwun sewu Kang Pur. Lek kula niku ikhlas lillahi taala. Senajan to bengi aku enggak bayaran belas tenan. Sing ngomong ikhlas apa mau? Dukesi, halah mau arep budak mosok belas pak muni ngono. Ngono ikhlas lillahi taala omong apa? Loh, tenan lho Pak, ngene lho Pak. Aku kelingan sejarah. Kelingan sejarah Kang Pur karo Mbak Yu Ervina kuwi lelabuhane karo kanca-kanca dalang 2000-an niku luar biasa. Kowe ora ngerti kenapa kok Kang Pur akeh labuhe ning dalang-dalang iki. Mergo ya arep diunduh ngene iki akhire. Iki adeke iki pinter politike ngene iki. Mula lah ngene dhewe nggawa apa kae jenenge kerupuk apa Kediri apa Mbak? Kerupuk Kediri, kerupuk sing kayak sambel kae lho. Kerupuk upil, opak upil, opak upil. Opak upil, mosok dalang diopahi opak upil. Ora digawake ya goleki ya. Nggih. Pak Yoyo, Apa? aku nyawang wajahe Kang Pur ora tegel. Ora tegel. Apa-apa ketok lho. Heeh. Wayang disengkuyung wong kanca-kancane. Iya to. Heeh. Donatur utama Kang Sis. Kang Sis dadi wong sugih to. Aku ora pati yakin. Kok iso? Tuku lampu ora kuat. Lah kok iso? Omahe tingkat sing ngisor kuwi lho jejer papat kan. Tengah lampune modar ta. Iki wong sugih cap apa ya. Lah kuwi kos-kosan ora dinggo ya ora dipasang ngawut ae ora nggih. Ning syukur alhamdulillah ya Pak Yoyo. Pripun? Biyen Kang Sis iki gawani jialing ngalor ngidul ora tau wadus ya to. Nebasi pelem. Alhamdulillah saiki wis dadi wong sukses, omahe apik, ngendi-ngendi investasine akeh. Heeh. Gur karek adine iki engko piye? Piye? Ya sukses ngono. Buktine sukses ngundang dalang semeni ra bayar. Sukses lho dhek berarti. Ayo. Elok le ora Kang Pur apa enek ngono kuwi. Ora eneng, cah kendel kok gleleng kok. Mosok ora ketang 1000 ora kok gawani Mas Mas. Manut wis pokoke ngene iki gur melumah tok iki. Ora guyon. Lah entuk-entukane Serawung ngene iki dadi engko gentenan. Saiki sing kagungan kersa Kang Purwanto, sok suatu saat ganti Kang Tarwadi, terus Kang Fajar, terus Kang Nanang dan lain sebagainya. Sing intisarine awake dhewe ya nyengkuyung bebarengan entuke Serawung. Iya, matur nuwun. Nek aku ora ngene iki, Mas. Apa? Sembodo aku. Sembodo piye? Apa-apa tak ragati dhewe. Ora kaya ngene iki udah halangkat mau kopi lho ora metu. Masyaallah. Ayo. Iki ya ngrawuhke genduk niken Salindri. Syukur bagi 1000 ngregengake minangka apa kuwi nyeneng tangga teparo. Nggih. Iki pamane sing klasik dhisik piye? Pripun? Saiki mau ibuke arek-arek kepengin ngadu. Oke. Lek Mas Fajar ado Pacitan lah nggawa kado kambil pirang-pirang to mau. Lek aku karo Bu Kesi arep ngadu ya kuwi sing klasik dhisik. Ya kuwi gending kutut manggung men duet sinden viral era 90-an karo sinden viral era sekarang ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu kalian genduk Niken Salindri men duet nembang kutut manggung. Setuju para penonton? Penonton setuju? Nuwun sewu Mas yo. Nuwun sewu pangapunten. Iki sakderenge Bu Sukesi Rahayu mesake sing anakku wedok cuwili iki lho. Genduk ki mora. Kurung turu to? Urung, ben nembang dhisik. Oh iya siap. Nembang dhisik mengke sak bibaripun niku nyumanggaaken panjenengan. Lho sampean sinden kok dekek kene dalang ra iso nyawang no Malia. Kudune ning kono. Dikek kono sing mbok salang debok kuwi lho. Ya aku milih nyawang debok, nyawang sinden kelangan duit, debok entuk duit kok. Ini lah bengi iki ra entuk duit aku. Iya. Sapa jenenge asmane Kang Pur? Ki Mora. Wah, Ki Mora. Ngenduk. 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 Spote, Cah.
Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten asmane? Kimora. Non? Kimora. Kimono apa? Kimora. Kimora. Oh, alah Kimora. Kelas pinten Cayu? Kalih. Nggih. Nuwun sewu, anu daleme pundi? Pojok Bulusari. Hah? Pojok Bulusari. Ora cetha napa? Bulusari. Pojok Bulusari. Oh iya. Sik kelas loro kok gelem nyinden ibuke Waranggana jenengan. Non? Simbahe. Oh iya, nggih. Niki pengen nembang napa jenengan? Apa ya? Aku ora tegel lho nyawang iki. Aku ora mentolo. Mike banterno to, Dik? Iki Pak Kasun ya pinter. Golek sinden cilik kan ra mbayar. Simpang Limaria. Napa? Simpang Limaria. Oh, Simpang Limaria. Oh, nggih wae. Selatan Agraria niku. Karyane Mbah Narto niku Simpang Limaria. Oh iya. Pak ene rawuh niki, ayah rawuh. Ayah dugi. Ayah teng omah. Teng omah. Teng omah iya. Ayah teng omah nembing geblok ayo nggih. Nggih. Simpang Limaria nggih. Monggo ngepilok Mas Simpang 5 ya. Nah, monggo dipun aturaken nggih. Monggo saking Bunang nggih. Nduk. Simpang Limaria, lapangan Pancasila, Semarang Umanda, Pranyata serba Gamelan tipis Mas. Ya. Suasana rame, rakyat gede atine, ing Jawa Tengah wis bangun, jero kutha tekan desa madesa, saben dina minulya simpang imami gunung, upacara keperluan umum simpang Oh, none. Simpang Limaria, lapangan Pancasila, Semarang Umanda, Pranyata serbaguna, suasana rame, rakyat gede atine, ing Jawa Tengah wis bangun, jero kutha tekan desa madesa, saben dina minulya simpang imami gunung, upacara keperluan umum simpang Limaria ikut tansah marah. Tepuk tangan untuk Kimora luar biasa. Ini klasik loh, ini angel. Tak kira lek nembangmu iki gubuk asmara apa Sri Uning apa-apa ngono. Simpang Limaria. Ngendi, Nduk? Simpang 5 ngendi, Nduk? Kota ngendi, Nduk? Semarang. Oh, Semarang. Lek sing neng Kediri jeneng simpang apa, Nduk? Simpang Limanggung. Simpang Gumul. Lek Nganjuk simpang Guyangan ya. Cah cilik ora ngerti ya ben. Ayo nggih. Apa neh pengen neh mboten? Mumpung dereng tilem. Pripun Kang Pur? Nggih. Napa? Ayang guyu. Ayung guyu. Ayung guyu bareng. Ha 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 ha. Oh, lagu to Nduk Ayung guyu. Nggih. Pelok meneh nggih. Monggo Mas. Ya, Ayung guyu. Saking Kendang mawon, tak tung tak ya.
Hahaha. Timbang susah hati ayo padha guyu. Ayo guyu. Wah. Kimora bukan kaleng-kaleng ini. Out. Hai. Rengat-rengut ate mikir apa. Sangga uang ate tanpa guna. Munggah cikrang ate sebab apa. Timbang susah ate yo gembira. Yen gembira ate pancen nyuswa. Jangan amon. Ayo Sindene guyu. Yo. Seru. Yo. Timbang susah hati, ayo padha Waduh, wah. Hebat. Gayane ku wis entuk Pak yo. Ah, Gayane ning panggung ku wis entuk. sentuk ya. Iya. Nggih. Terus sing luwih apik meneh, biasane bocah ki lak nembang tidak sesuai dengan umurnya. Nggih. Cilikane niken mbiyen nembange langsung tragedi tali kotang ya. Sampeyan iki mau lho nembange iki ya simpang 5, tidak berbau cinta. Iki mau ayo guyu ngejak wong seneng-seneng, tidak ada hubungannya dengan cinta. Tembang Anda cocok dengan umur Anda. Tepuk tangan untuk Kimora, luar biasa. Upamane aku tanggapan kaya ning Gunung Botak tak sangoni kowe, Nduk. Gandeng aku yo ora entuk apa-apa ya ngene ya. Lah ngono cucul, ngono di omah meneng ae ayo. Mosok Gur, ayo. Nah, sangone. Gur 100 kon nyusui 80 kuwi engko. Ora gumun kuwi ning aing pasis kok. Terima kasih ya Nduk Kimora ya. Nggih. Engko anu tanggal tanggal 29 anu tanggapan mboten jenengan. 29. Sok Kamis. Boten. Jumat. Mboten tanggapan. Tenan ra tanggapan. Ra tanggapan Bu Kesi. Sami, aku yo ra tanggapan. Dadi turu kabeh ya. Ah iya. Aku seneng karo cah cilik ngono kuwi. Kimamora sudah. Kimamora sapa? Sapa? Kimora. Aduh, kacau luar biasa. Ora metu kopi ngene iki lalen aku.